Bangsari mulat para rayongan wong malengkung sayang mas sayang Rama semare koten prayetna samure eko pale ugek sak tulita mbel. Welu Kusuma anakku cah bagus. Anakku wong jentara limpat pasanging Grahita. Welu Kusuma. Wis nang 3 dina iki kowe tak pek anak. Kowe dadi adine Bagong. Dadi adine Petruk, dadi adine Gareng. Kowe tak pek anak ragil mergo pancen wedhus-wedhus telu iki lho. Ora trima nek dadi adimu. Welu Kusuma. Kaya ana atur sing arep mbok sampeke, mbok tekanke ning resane bapakmu. Ning atur apa to, Le? Entole. Kanjeng Rama inggih, Kanjeng Rama. Sewu lepatipun ingkang putra pun Wilu Kusuma kula tadah wadana lan kula sagah menawi kedah nampi paukuman. Ora. Nang Karang Kademel ki ora kaya ning negara-negara liyane. Lho, aku ki ming wong desa, aku ngrumangsane ming kawula cilik. Nek enek sing luput, nek enek wong nandang kaluputan, sak iso-iso aku ngandani, sak iso-iso aku benerke. Inggih. Dadi ora ana carane kok.
Enek wong duwe luput karo Semar banjur tak pidana, dudu caraku. Eneng apa, Dik? Matura, apa kowe butuh duit? Apa kowe butuh kon gekke omah? Matura aku. Engko tak goleke kandang kucing. Gareng ya ngawur kok ya anu adine ya ditresnani. Memeng aku. Ndhe tunggal loro kowe karo Bagong wis mumet ndasku kok. Ketambahan Wilokusuma. Ragil, bagus. Lah aku karo kowe karo Bagong ki apa? Ora apa-apa reng trimak-trimakno. Heeh. Awak dhewe wong sekeng entuk pacoban kaya ngene ora saya le sekeng. Wis men ngono. Aku wis 3 dina iki jan biasane aku madang ki 2 piring sekane. Begitu eneng si Wilokusuma kuwi dadi lehku madang 5 piring. Ayo ta. Mas saya akeh ku senengane ora kowe iki karo. Aman jatahe kono tak gaglak kok ya. Matura. Ora usah wedi karo kakang-kakanganmu. Ora usah wedi karo Gareng, ora usah wedi karo Petra, ora usah wedi karo Bagong. Kowe ora njaluk sing aneh-aneh lho kowe. Aku njaluk peda ontel karo Semar ora tukak-tukakke kok. Kowe janji njaluk omah apik, janji njaluk rabi, titen ana kowe. Nuwun sewu pangapunten Kakang Mas Bagong. Ngapa? Kanjeng Rama sewu lepat diagung pangaksami. Piye? Saestu kula menika namung rumangsa meri jernyatanipun kula dados atmajanipun Rama Semar Badranaya menika. Sumandhing kaliyan kadang-kadang kula inggih menika pun Kakang Mas Nala Garing, Kakang Mas Petruk menapa dene Kakang Mas Bagong. Ingkang 3 putra saking Rama Semar menika sampun omah-omah piyambak teges gesangipun sampun boten nunut dumateng Rama Semar Badranaya. Kaya arep njaluk rabi ki wis bentokno wae. Gandeng ingkang abdi ingkang putrapun Wilokusuma dereng mengku suwijining wanita. Lilanana sakmangke kula badhe mupu sayembara. Kula badhe tumut mupu sayembara wonten praja ing sungging wana Kanjeng Rama. Mareka den prayitna samureres eka balik angong tetyane gandayane trisanya purnama sasi gelar-gelaraning tenging latar mileng lintang Bima Sekti. Ora tenan to njaluk rabi mingan wis men to gong anake bapak kok ora. Nek kowe arep menggak kaparemane Wilokusuma terus kowe arep ngopo? Piye tole piye? Wong tuamu randi ragat. Nek kowe banjur njaluk rabi engko nek ora ewuh isen di sawang tangga teparo mongko aku ki wong sekeng wong ora duwe. Nek arep njaluk tulung karo para Pandhawa, Semar ki wis kakean ngrepoti para Pandhawa. Mbok yo kira-kira kepiye nek umpama sesuk wae lehmu sok ngenteni bapakmu mentereng. Ngenteni bapakmu sugih bondo. Mbok nganti modar Semar ki tetep kere kok ya. Nganti modar ki ora ndedel. Beda kaya aku. Aku arep ditinggal bojo kae, penting didit. Padake damen-damen. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Enggen kula badhe mupu sayembara menika mboten betahaken ragat. Awit sakmangke sayembaranipun menika namung sinten to ingkang keduga kiyat njunjung dumateng putring sungging wana keduga saged winengku garwa. Lan babakan perkawis anggenipun badhe manasuka mboten sisan dadak manasuka ing bakenipun donga pangestu ingkang kula suwun. Tiyang sepo tansah mangestuni dumateng ingkang putra kula kinten sampun saged ndayani Kanjeng Rama gonjang kanjeng langit kalap-kalap katon lir genjang sang kalusuri sang pawe kandrung. Ya. Nek
pancen ngadreng kekarepanmu ora kena tak ndake ya wis. Ben kowe ora meri, ben ora beda karo kakang-kakangmu. Ayo tutno, aku tak ndereke kelawan lakumu. Tuduhno eneng ngendi sing jeneng negara Sunggingwana. Monggo kula dherekaken Kanjeng Rama. Ya Kang. Ya. Janing nalika kadi langit mampang kapasulan upamaneka lintang mulya kusuma wana sumawur merahina sumupang Hyang Aruna kate netraning angga rapuh sabdaning kokila areng kaneka rasa getar nekedong neng aku ler wowo sing bene panca om
bebetoke ngayam mono marak manguwuhaning pagatan Ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat. Nuwun mangke. Senajan to nembe sepisan kula panuh dumateng tamu agung ingkang rawuh wonten praja negaring Sunggingwana nanging kula sampun datan gambaran bilih ingkang rawuh menika mboten sanes kejawi namung putra ing Astina putra saking Sinuwun Prabu Duryudana inggih menika pun Raden Lesmana Mandrakumara. Amit pasang kaliman tabe dina bena ing ladune tuwawahing tetawang tuwang sinuwun. Ayi. Nuwun mangapunten paduka jejuluk sinten Kanjeng Rama Mara sepuh. Lho, mangkiri. Sampun ngantos basa dumateng ingkang abdi. Pun tepangaken inggih menika Nalendra. Ing Sunggingwana kula pun Prabu Candrapati Raden. Oh, Prabu Candramati. Iya. Cita-citane napa? Lho. Nalendra. Oh, la nggih. La nggih. Napa menika Kang Putra? Iya, Raden. Menika anak kula pun Candrawati. Wow. Jebul padha karo ning Facebook. Facebook ki apa? Facebook apa Prabu? Nuwun sewu mboten sisip ingkang lengganten. Sakwingipun Raden Lesmana menika pun sinuwun Baladewa. Oh iya ya jagat pangestu kala wayahu Bathara jagat sinuwun Prabu Candrawati kasinggihan. Ha inggih. Ingkang wonten wingking menika pun Panembahan Durna. Oh inggih sinuwun. Kula ingkang ndherekaken dumateng putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Ha inggih. Kersanipun kados pundi Raden Lesmana? Nuwun mangke. Sowan kula menika Blokasuta kemawon cekak aos pirembagipun ingkang abdi Mandura sinuwun. Gandeng sampun sumebar warata wonten saindenging nuswa Jawa. Pawarta bilih ingkang putra ngawontenaken sayembara sinten ingkang keduga kiyat njunjung dumateng putri ing Sunggingwana. Keduga badhe dipun ladosi salawasing gesang menika menapa estu? Ha inggih pancen kepara nyata inggih menika anak kula pun Candrawati. Wala taala Lesmana kula wa Prabu gage cobanen neder marang ketrimaning uripmu nanging wanti-wantinipun ruwa ing Mandura. Yen to ngasih mengko ora kaleksanan gegayuhanmu aja gelo. Mboten ngenjang mang padoske teng ijo-ijo wa Prabu. Semangkahang kros sumbar mawa lintho bumi gonceng kumalodha guntur kekatuk lumembah penyunira kumambang manuta cahayu kowe tak junjung ning nganti aku kelakon junjung marang kowe aja takon dosa kowe ora kena mbalekke rembug prastawa dawuh paduka ngestaken dawuh Raden. Duh! Wah! Lho.
Wah. Yata laruta sangking kutha sanggara kula. Yen tan mutusa sang Sri. Nun mangapunten Sinuwun Prabu Candrawati. Paripaksa ing ading Mandura dereng saged minangka ingkang dados kekudanganipun Kang Putra. Mboten napa-napa Sinuwun. Nyuwun pamit Sinuwun ngatos-atos. Ridho mawur mangawur purahan tengaraning ajoret kong maguru kongso Unamit pasang kaliman tabi tinebina ing nuduni dumawaing tawang tuwang tinebina saking tolak sari. Sinuwun Prabu Candrawati. Nuwun mangke Raden. Sing andika menika sinten teka sampun manuh lan ingkang abdi ing sungging wana. Mbah bilih Suti mestani dhateng jasad kula, kulat maja saking Rama Semar Badranaya kula pun Bambang Wilukusuma. Bambang Wilukusuma inggih. Atmaja saking Kilurah Semar Badranaya. Nggih sinuwun. Inggih Kilurah. Nuwun sewu kabar ingkang sampun kula tampi. Sinten ingkang keduga kiyat njunjung dhumateng Kang Putra badhe dipun ladosi slawasing gesang. Monggo. Menawi jengandika Raden Wilukusuma badhe anodi dhumateng ketrimaning gesang borong. Monggo kersa Raden. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Wong ki nek jujur ora bakal uwal dole cobanen Wilukusuma. Ya. Walah salah. Walah elok temen. Elok temen Raden Wilukusuma. Inggih. Kula kinten paduka piyambak nyumurupi dhateng kridanipun ingkang abdipun Wilukusuma. Inggih Raden. Sakmenika kula nyuwun Kilurah Semar miwah jagat ing dados paseksen. Dos pundi sinuwun Prabu? Bilih sakmangke sampun pinesti anak kula pun Candrawati lan anak kula pun Wilukusuma pinesti dados jotho dhaup slawasing gesang. Bocah kene ora tau neka-neka. Mesti kecandhak apa Kang Den Uyak? Sembada Kang Sinedya Rahayu Kang Kaestu Basuki Kang Kaesti. Jumbah Kang Ginayo. Bagus. Mulaya cocok nggih to. Iya, anu iki. Iki Kyai Semar nggih. Ha nggih. Kek ayune kaya ngene. Nuwun sewu niki randha napa? Lho. Anggih cetha prawan. Anak kula menika nggadhahi lelara wekasan mboten saged dipun
junjung daten sinten kemawon. Nggih sae. Bagus itu. Ayune kaya ngene Kanjeng Rama sampun ngantos demok-demok menawi mboten urusan kalih kula. Iya. Anggep wae apa. Paling mengelek ayo tok lho. Ini Kang Putra sinuwun. Inggih Lurah. Wah jan. Kaya tekku sing biyen. Ya mending iki kok. Sing biyen kegedhen. Nek iki sedengan. Pas di tangan. Ngapa iki adikku IPC kaya ora trima kowe ngapa? Sinaos adipe kula mboten narimaken menawi Kakang Mas Bagong gepok singgul lawan garwaning sun. Iya. Aku ndek bojo siji gleleng. Tanggaku kae bojone 3 akur kabeh. Kowe ora meri kowe. Lah sakmenika monggo anggenipun badhe boyong wonten Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Candrapati kedah nderekaken. Nek ngaten monggo kula nderekaken. Go sinuwun. Jenengan riyen kok. Den prayitna semurire seka balik tityane gandayane Sinuwun Ndarawati iya Kakang Semar inggih sajak kesusu-susu tindahipun enten wigatos napa mah nyegat kalih Semar Kakang Semar kula wonten dawuh Aku krungu kabar yen to Kakang Semar mupu anak arane Bambang Wilukusuma apa pancen bener? Lho kabar saking pundi sinuwun? Kula malah mboten biyawarake teng kawula. Aja ngapusi kalawan nata Ndarawati, aku ngerti lho Kakang. Lah kersanipun dos pundi? Atmajamu Wilukusuma kandhinen mrene. Sekedap. Mulat mara sang bagus. Sumunira kang kamanungsan wala layak to layak anak Semar ora nyangka baguse kaya dewaning asmara menika sinten Kanjeng Rama tepangke niku niku ingkang Bendara kuwi ndaramu
Kuwi ndaramu sinuwun Ndarawati. Mekaten. Ha iya. Kakang Semar, wonten dawuh. Atmajamu kang aran Wilukusuma iki tak sawang saka Dirgantara sumunar tejane. Malah wekasan nalika semana Nata Ndarawati nampa pasuwane anakku ing Pringgandani ingkang ngandhakake yen to Abimanyu nandhang Yadi. Kamangka sasmitaning dewa ngandhakake yen to usadaning Atmajaku Abimanyu kalamun to Wilukusuma ingkang usadani. Nuwun sewu lho. Anak kula niki ming anak wong tani, ming anak kula ming mboten iso napa-napa kok kenambani Ndara Abimanyu niku pripun cariyose? Kakang Semar, wonten dawuh. Siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu ora iso dimereni. Mula kang saka kuwi tak jaluk lirane Kakang Semar Badrana supayane Wilukusuma sak mengko marang usadane marang anakku Abimanyu. Monggo mawon. Nek mboten manjur ampun nyalahke kula. Ora, Kakang. Garutkaca, wonten dawuh. Marata Jagi kedalna anakku Abimanyu saka Kanci Gelung. Ngestaken dawuh Prabu. Nuwun sewu. Samara pamor ing sukma Sinaksmaya winahya ing asepe sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liya playaping aluyup nalika semanten Sang Raden Anggawijaya ingkang nandhang Yadi tan sanes kejawi nenggih Bambang Wilukusuma ingkang pranyata sejati pangeja wantahing wahyu maning rat pramila sakmangke ingkang dadosaken sabab Sang Raden Anggawijaya nandhang sesakit tan sanes kejawi namung awit saking anggenira koncatan pangeja wantahing wahyu maning rat nalika semanten noyah nayuh Baskara Titi mangsa wus nekani Atmajaning Sang Lurah Semar Badranaya nenggih Sang Bambang Wilukusuma saknalika manjing wonten angganing Sang Abimanyu ngibarat curiga manjing warangka manjing curiga nalika semanten gregah Sang Wijaya kaya wungu saka nindra. Nuwun sewu. Layak to layak. Ndara Abimanyu leh napa niku jenenge? Apa Kakange napa niku? Ndara Abimanyu gerah niki rak merga koncatan kanugrahan wahyu maningrat. Iya Kakang, nggih. Siwa Semar ngaturake panuwun. Nggih. Pun tanggap kula sakniki. Kula ampun doang. Nek ngaten Candrapati kalian Candrawati menika rene Bathara Indra. Pandhita Kinarya Wangsit Pindha Kombang ngisep madu sarining tawang. Gek salin. Wis rampung.
Gek salin. Iki wong Semar ngestaken dawuh. Ajan wis kok. Ora sanggo gamelan. Siahene, Ji. Iwang Pikulun Bathara Indra. Aku kena masuk Prawisidhem. Sekaring bawana langgeng. Bekti kula konco apa kulon? Iya ya, nata Ndrawati ulun tampa. Pukulun bekti kula konco. Ya ya Gatotkaca ulun tampa. Ya ya Semar ulun tampa. Dengkulmu mlocot. Aku ki Pak Demu. Nek ngono sak karepmu wis. Gandeng wis cetha anakku Wilukusuma kuwi. Pangejawanteng Wahyu Maningrat. Lah nek ngono cetha. Sing dadi anakmu kae mau Candrawati kae ora kejaba mung pangejawanteng baboning Wahyu Maningem. Borong lehmu arep nuntun sartane jaga eneng anggane Ndaraku Tariendra. Wong Semar ngestaken dawuh. Pengendrange lho gunjang gancing langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang mawa gandrung ing panus maning jajalanan sekertaning bangun iblis lan sapa ana satriya mabur warat nuwun sewu wonten Nalindra saking tlatah Sabrang menawi paduka dereng nyumurupi dhateng kula menapa dereng dang anggen paduka dados Nalindra piye muni piye kowe? Nuwun sewu. Mbok kula aturi emut Purwadaksina. Paman, kula aturi eling. Kula aturi tinarbuka penggalipun sampun kados nguja dumateng pepinginan pribadi. Kula aturi kondro ndereng kasatriyan Madukara, Bibiwara Sembadra ngrantes manahipun. Walah parat. Tinduga mana Gatotkaca teka lante panggrahi tamu. Sampun ngantos dipun padhaken dhateng damen-damen. Kula menika nyumurupi jati dirinipun ratu menika kula wau. Yen mangkono ya aku wis ngrasa yen to Abimanyu wis kelakon gayuh kanugrahane. Monggo. Samanggi Bibiwara Sembadra ngentosi wonten kasatriyan. Ya Gatotkaca ya. Satriya nganggo rompi sapa kowe? Wis ngerti karo aku dadak takon. Lho. Aja jetungan. Ana caraka cacahe pira? 5. Lah kobong iki. Wah wis kesel ya aku. Nyandang apa-apa sidole konangan. Anggepe kok ora. Kakang Gatotkaca kok iso ngerti karo aku ya? Ngerti wae, Dimas. Kowe ngerti karo aku. Arep ambles bumi tak candhak ya. Wah jan. Anak Werkudara ki jan lantip-lantip panggrahitane.
Syukur pinagi sewu Dimas. Wah, jane Abimanyu wis entuk kanugrahane meneh, Kang. Yo. Nek jane lehku lunga karo Paman Janaka karo Mak Cilik Janaka ki ora kok arep ngrabeni si sapa mau Candrawati ki ora. Ning pancen gawe srana golek dalan. Supayane kepiye carane ben Abimanyu iso wali nirmala jati temah mulya. Ora kaya ngono carane. Nek pancen arep ngusadani ya siadi dhewe. Sartane Paman Madukara ingkang ngusadani, ora kok malah minggat sakeleme dhewe. Nah, ya sorry kaya ngarep karo dolan ngono ya. Ana wisata anyar kok saiki. Kurawa ora bali sebelah barat saka kene. Abimanyu putuku. Wah! Mareka den prayitna semurereka balik tityane gandayani Trisunya Purnama sasi curiga manjing warangka manjing curiga. Iya Kakang, ha inggih. Nun. Kaisi urung leren. Ngapa? Ndara Antasena kecen yo ngglidik kok ya senane ora. Ndara Abimanyu pun saged waloya dagelan nirmala temah jati temah mulya. Iya Kakang, ha inggih. Kabeh kita rasane yen to ora saka pambiyantune Kakang Nayantaka ora bakal kelakon. Napa biasa sampean kok Rasa sok ngalem kalih kula. Wis cethok padhak Semar iki damen-damen. Kakang Semar aku njaluk pangapura, Kakang malah ninggal marang kasatriyan. Lho, lah sing dadi satriyan niku kula napa sampean? Aku. Kok ngapura kalih kula? Bojomu ke lho. Iya, Kakang. Nggih. Sak geleme dhewe. Bojo olah-olah dhewe. Umbah-umbah dhewe. Dhewe. Ling apa? Ora isu-isuan kok sak gelemu dhewe kowe. Ngangge doldi. Macethake Semar. Wis tak walik hurufe. Yen mangkono aku mung melu njurung pamuji Kakang, muga-muga wahyu maning rata ingkang manjeng ana angganing Abimanyu. Bisa langgeng momong lawan Abimanyu sak tedhak turune besok. Nggih, ya niki sesuk bakal nurunke turasing her. Minakata wis. Kono. Dibukani bonange. Aja kleru Santi Mulya meneh. Bayaran urung nampa. Kleru. Kono. Ya. Wis ana panutupe ngatur.
Jaya Jaya Wijayanti rahayu Kang Samya tin rahayu Kang Samya pinangki sak pengker kula mangya rahayu wilujeng widodara ing sampikala panjenengan Bapak eling sak keluarga. Tinebena saking rubeda cinaket ning kayuwanan ndara wusana slamet to sing nanggap. Slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Iya Kakang, ha nggih. Kono. Iya nah. Galak-galak men. Manutup ngaturaken panuwun Purwa Madya Wasana sumangga Bagong Iki kesenian apa jane? Kandha arum sayane